Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana di channelku Tony Bocah Sumur Besar. Oke lho iki dalu-dalu lawas wetengku. Pengen tuku bakso iki nek ngarepe gerbange pondok. Wis dilemar iki keseruanku. Iki melaku ae nek parek omah. Iki dalu-dalu iki lawas wetengku pengen tuku bakso di gerbangnya pondok. Iki melaku iki melaku iki tuku bakso nih iki melaku nek ngarepe pondok. Iki perjalanan iki cap pondok oneng akeh mari ngaji. Iki cap pondok kurung iki biasa cap pondok iki kene biasa nek kene cuwe cita itu. Oh iki ya pondok lagi tas teko. Oh lagi iku cah pondok mau lagi tas teko ngaji iki tuku bakso iku mau cah pondok lagi tas mari ngaji iki mlaku dalu-dalu cuacane bareng ya campur lagi gini. Oh iki arep delok sik ana iga do ka ono. Oh kak dodol biasa dodol iki tumben-tumbene kak dodol iki delok wis ka ono iku nih bisa ta pondok-pondok ini habis tuku tuh ka ono iku nih biasa nek kene wis gerbange. Lho iki delok stoke nek warunge murah mana iki nek desaku hargane 5.000-an. Oh rawame iki tuwal dalu iki ana tuku. Lho iki pakai pesan bakso. Lho ibu-ibu oh iki rembayake oh iki bakso nih 16 iki bakso nih tambah 6 bakso nih murah-meriah. Oh iki bakso nih rego 5.000-an wis oleh kripik wis oleh pentol oleh mie. Oh iki mie oh iki ini pinggir omae nek desaku iki. Oh nek desaku iki iki ana lontonge barang lontong ana iki caos iki. Oh caos ini lah sedikit kecap
Oh, langsung dikei lombok itu. Oh, wah ke lombok sakmen iki. Cabe. Oh, dikei lombok iki. Ini langsung review bakso 5.000-an. Review mangan bakso dalu harga 5.000-an. Ambil apa wae? Oh ini langsung kan bakso. Iki review dhisik. Review keripik. Oh enak bakso nih. Iki oh enak bakso nih. Iki banyu nih. Ini pentole. Pentole. Oh iki review mini. Bro, pentole. Oh enak nih, terobos sama keripik. Oh sampai entek resik. Oh entek resik. Bakso nih, oh enak bakso nih 5.000-an. Iki langsung bayar bakso nih. Oh rame iki. Oh ibu-ibu rame. Oh kancaku. Iki bakso nih. Oh rame iki. Bakso nih. Di sini. Bakso murah meriah 5.000-an. Iki langsung pecel mulai.
Lagi pecal mulai. Mari aku bakso pecal mulai. Oh iki pecal mulai. Mari man bakso. Alhamdulillah win. Oh iki jalanan. Wes mari iku mari man bakso iki bisa mulai. Iku nek kon mau bakso murah meriah regane 5.000-an. Oh iki perjalanan mulai. Iku keseruanku review makan bakso 5.000-an. Iki langsung mulai wae, mulai. Oh iki langsung mulai. Oh iki mulai. Iki mulai. Iki lewat pondok Sunan Derajat. Oh ta pondok-pondok pakai mari ngaji. Oh iki ta pondok-pondok mari ngaji. Oh ta pondok mari ngaji. Oh. Iki oh ta pondok-pondok. Serba Sunan Derajat iki bisa mulai. Oh iki wis sate tok omah. Oh iki jalanan. Oh wis tok omah. Wis iki tok omah iki. Oh wis tok omah. Oke lur sampai nih keseruanku dalu-dalu tuku bakso murah meriah hargane 5.000-an. Wis tak ilingno aja lali like, subscribe dan aku tau di bocah sumber besar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.